Aduh, coklat sih. Apa coklat? Mas mau apa reser? Supaya emang ki? Panjang benih. Wah. Apa sir ki? Tetap alis. Alis tapi. Alhamdulillah lor. Enak, kata iya run. Tutup tak kena sih. Tutup alis rek mau sak mana sih? Tutup alis. Sekian sih. Alhamdulillah. Sebelum berangkat anting lur, ini jalannya itu Mas Basir, itu Mas Andi. Jalan dengan selamat. Jalan muka dengan selamat katanya. Sebelum nonton video ini jangan lupa ya lur, di like tombol subscribe. Jangan lupa komen. Sudah memasuki lokasi ini lor, tinggal dikit lagi perjalanan. Genji Zomiro, kono yo wa omoi dori ni wa ikan koto bakari. Nagaku ikereba ikeru. Genji wa kurushimi to itami to munashisa dake ga tadayotte iku koto ni kizuku. Ilu sini kok ini ilu. Bacok jempolanmu sini. Ora mungkin to sir. Wek aku ngeceh-ngeceh no sir ini. Lemes piye to sir? Isine totok tok le. Ganco. Gua ganco gundule mbuh mbiyen. Yo wis ngerti impene sambatan tan boy. Dicek diterusne ae wong. Dicek diterusne sambatan tan boy. Basir ki opo sing marai. Kok semangat lho, runawit ganco iki. Blas gak metu. Alah opo iki? Timbal drayake. Wong papa arep nyangoni wong sitok re radiasi. Delok po rasir we. Heh? Gak piye to Mas re? Oh. Tambah ban trek sir. Alhamdulillah. Ber. Senengan. Apa tinggal tak ae? Mas mau perunggu sir, dan delok rek. Apa ki? Apa delok e? Alhamdulillah de. C de. Apa? C. Ni delok. Aku sing delok iki. Wah. C de. Alhamdulillah lur. Kuwi. Masa kuning. Jangki. Jangki iki lho nganti ah. Adep narono. Adep narono genti Pak Iru. Alhamdulillah. Adep no Basir. Loh, masuk ya, Sir. Masuk. Kayak wis metu masuk iki. Anteng iki dengaran. Anteng-anteng, Dik. Kok seneng kowe gambarmu no.
Mari kita. Dudut nang sih. Apa iki dodot iki? Tapi enek kapur. Murah men ramen buta sir. Apa iki? Apa to iki kok ono golek iki dodot ngene iki? Wis nyekan kowe wae malah teko aku piye to sir? Mosok suara mas dodot ngene iki. Duh. Ana anteng-anteng ngejir dodot ke. Di. Ngapusi ora to sir iki? Ngapusi ora iki. Dodot sih. Mesin piye kuwi mesin Pedro? Heeh. Iki nyeblokno sir. Piye teki suara rek ngene iki? Alhamdulillah, Lur. Suara dot mas iki. Anteng-anteng per. Apa? Oh. Eh? Dari apa wi? Gulek yo, diukir-ukir. Oke, yang malang. Apa wi? Jalan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Lur, naget. Eh, lek naget. Mbok iku kok tak golek gak tempo. Iki tak. Wah, serjan. Lah. Wong wis papan. Naget, Lur. Alhamdulillah. Naget. Lho ya. Yo sing macul-macul lah yo diketokno iki, Lur. Mumpung sregep iki wengi-wengi. Mumpung sregep wengi-wengi. Ketoke nglembur iki, Lur. Teko jam 8. Nek gak esuk. Jam 5 esuk butuhe rencana lembur iki, Lur ya. Kamu nih sir? Dot lah ini yuk. Alhamdulillah bunyi lagi Lur. Apa lagi yung? Suara gede yung. Yung timbel sir. Cip bejot kok gede ketari suara gede bejot balik yung. Alah yung. Bantu sir, dudus. Kaget aku. Bukan sir gue sir. Alhamdulillah. Apa sir? Kerungan. Eh? Anteng-anteng kruwung. Segar jalin. Alhamdulillah kene tumpang kene. Wah. Alhamdulillah, Lur. Berarti ini anak saleh yo. Wani rene neh iki. Wani. Ya. Sesuk tak gebut neh Lur iki yo. Mantap, Lur. Mantap rezeki sore habis hujan. Ngene kok soto ae. Lah piye kudu mangan soto terus, Sir? Nek sing bentuk ngene iki rek jane asline. Apa coklat? Mas apa ora sir? Supaya mengki. Eh? Wah. Apa sir iki? Alhamdulillah, Lur. Enak gatok ya, Lur. Tutup tak menah iki. Tutup palis rek mosak meneh iki. Tutup palis. Alhamdulillah, Lur. Panjang ini, Lur. Sini enggak usah pakai mesin aja dapat emas kok. Sini enggak usah pakai mesin, Mas. Wah, mesinnya emoh. Piye? Arep jipokno masuk ae sir iki? Apa ini? Apa nih? Apa ini? Dalam banget. Oh, alhamdulillah. Panjang benih nih. Opo? Enggak tahu anu, panjang benih. Panjang benih nih. Wah, iki ruwet iki. Panjang benih ndang ki ndang jog-jog dadi jugil panjang benih nih jugil suwe niku patah HP ku selang ngebleng arep videone ulang lagi gak ndang to ndang di jepuk angel jepuk gak panjang benih nih anu panjang lho dhuwur dingano opo sir positif
Masih ada yang untuk dot tulisan anteng-antengnya kok. Si lo, si. Saya juga si, gak anteng-anteng. Lanjut, Pak. Nih. Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Belum kas, Pak. Nah, serah, Mas. Tegas. Wah, masih bunyi, Lur. Kok balik. Masih grimjuk isinya. Bos ya, Lur. Besok enggak banyak bebas. Maksudnya tenang ya. Tidak benar ini.